Robet, sepoti cok? Iya sepoti. Serampat cok, sepoti cok. Monggo Mas Robet dalam aturakan tumuju atas sasana panggung. Huk ya, huk ya. So. Gilirane Mbak Endah Kurnia, Mas Robert kali Mas Gatot, monggo maju mriki. Mbak Endah Kurnia. Oke, kembali bro, sama kudu Iromo, Mitra Bro, Sonel Audio Production, Matur Suwon, Sabda. Oke, matur suwun.
Lah kok misan-misan to Mas Gatot kali Mas Robert. Anjir. Oke, gue panduan ingkang tanpa pindan, wal kadang ngeri kalian muga ingkang sampun nderekaken reging swasana.